yento kahanane rusak aseh. Ora ono liya sing bakpo mengko ya mukake kaca. Sing awet ora bisa nyimutke marang tanang graita ing kula jalari pancakane ingkang paman punang asta nyampluk linantara narantaka dawah plak kabidara jalari sedane ingkang paman jelih sang Gatotkaca kaya mantene Pak sampeyan de sampun mangertos sampeyan ketos boten aman awas menek wae aman wan bolbon aman le
singelar kok. Sirola yo mangerteni. Perang Bratayuda ngono, perang kang nganggo tatanan lho. Ora perang ngampiak aurawu. Nanging kok ikang risak tatanan menika nggih para Kurawa. Katitik Yaya Banyu mati di kepangeran Dewan. Sing hae urip yo mung para Kurawa. Apa meneh ngadani perang wanci wengi. Yo mengko dhisik. Yen to Kurawa rusak, apa Pandhawa yo melu bubrah. Kajaba kaya lamun to Gatotkaca bakal ngamuk punggung amung mergo nuruti rasa gelo. Awet pati ning Abimanyu. Kabeh iki mau dudu jiwaning Senopati Tut. Mula ayo mulo enggal-enggal dak kanthi mundur ngenteni ana wektu kang prayoga. Ayo saget. Sakti niro ing Arto kocok wonten diparing adawu aja mendel-mendelke najan iki terong ing awang-awang mubeng kaya gangsingan ider kaya kinjep kecandak ratu karo gontek nalar wajibati jejering satrio kedahnya kepintar maning satrio. Thank you.
Gatotkaca. Jalana Pangapura marang Jawata yang biar. Thank you.
Menika menika menapa kemawon Kanjeng Eyang? Gawane negoro sembah konjuk